Duit garek swidak ewu ngene iki kok ana sing nawani Innovarebon karo Pajero jan rangu teblas. Lah wong kene lho ora tuku pakan iwak ora gudak kok. Aduh. Kayak tuku rokok wae iki. Bos, Piye? kebetulan banget iki. Aku ana perlu penting iki, Bos. Penting apa? Arep utang duit aku. Olah matamu picek apa piye? Lah piye, Bos? Sing wingi urung balik karo utang meneh. Gancuk nek kowe kok. Lah kan aku butuh tenan iki lho. Lah rumah saya botol dapurmu tak apa piye? Aku tuku pakan iwak kae lho ngasih urung iso. Kowe janjine sedina rong dina balekke. Lah ndi? Ya udah ngono to, Bos. Ah, ra iso wis. HP-mu gone. Malah mosok tega temen to, Bos. Wong HP ge keperluan nih. Wis ora iso pokoke HP-mu go jaminan kok tuman nek kowe kok. Duh. Makane alah. Wong bendina sing disambati duit. Rumasane kaya duit garek ngeruk apa piye? Kerek teman. Tak jual HP ini ora bali duit. Setan kowe kok. Wong arep utang mah kelangan. Monyet rugi aku.